Mbah. Kok Riko iso diarani wong pinter, sekolah iki nang ndi sih? Sing ngarani nyong wong pinter ki sapa? Ya wong-wong. Wong-wong sing ngarani nyong wong pinter kuwi an wong bodho. Oh, Heeh. berarti nek ana wong mrene kae Riko minteri wong bodho ya. Lah iya, luwih bodho saka nyong. Nyong sekolah wae ora tutuk. Oh malah ora tutuk. SD mawi ya ora tutuk nyong ora duwe biaya. Oh alah. Berarti sing mengene kuwi wong bodho. Lah, sira contone wong bodho sira. Berarti nyong ya bodho ya, Mbak. Bodho banget. Sira ana keperluan apa rene? Ya nyong sih pengen aji-aji, pengen sugih. Kuwe wong goblok. Ana pengen sugih kok marani nyong. Nyong nggih kepengen sugih. Walah, berarti Riko ya melarat, Mbah. Ya melarat nyong sugih ngapa kaya kene? Walah ya nyong salah nggon ye, wong padha-padha melarat Salah berarti. kene sandinge nyong. Serap petho-petho Riko, Mbah.